Adicara ingkang salajengipun inggih punika istirahat. Ya jauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jauh besok kita malih. Ketika dia mati yang juga ini untuk salam juga doa keselamatan. Dungane sae insyaallah dipun jawab kesanipun dijabe dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Para bapak, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang tansah bektosi, para bulik, para kakang ingkang kula hormati, ugi para sederek sedaya, para ponakan, mbok pilih para wayah nggih ingkang kawula tresnani, sagunging para sedaya kakung sumara putri ingkang dahat sapuh kinurmatan. Saderengipun sumangga kita sedaya mujuaken raos puja saha puji syukur wonten ngarsan Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya ingkang arupi nikmat iman, kalujengan sarta kabagwarasan katik ing siang menika kita saged kepalenggah manunggal ing mriki kanthi lajeng wonten alangan sampun napa pramila supaya syukur menika kita ikraraken kanthi lafaz hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat salam mugi tetep katujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tatus syafaatipun wilujeng menyang akhir Allahumma amin. Disekitaken Pak Kiai Zubairi, monggo dipun tutuk nih. Alhamdulillah. Para bapak bini sepuh, para sedherek hormati ing mriki kawula minangka sesulih saking panitia ingkang sepindah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa kepindhan dumateng rawuh panjenengan sedaya. Ugi matur suwun dumateng Sohaibul Bait nggih Mas Dimyati nggih ingkang kersa kanggenan ing siang menika. Mugi-mugi kemawon karawuhan panjenengan sedaya kempal wonten dalem mriki menika cinarep dening Allah kanthi amal ingkang sae pikatuk piwales ingkang mawon saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sarjun malih ing mriki mewakili panitia nggih mbok pilih wonten kekirangan samudayanipun wiwit saking gupuh aruh lan mbok pilih suguh ingkang kirang ngremenaken panggalih panjenengan lumantar kawula nyuwun lumantar sesam termasuk mawantu-wantu. Para bapak bini sepuh, para sedherek hormati, wau dipun sebataken nggih saderengipun kula lanjutaken ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin afura ing afura. Mbok bilih kula gadah lepat, gadah kilap, kula sengaja tembaken dumateng panjenengan wonten ing kesempatan ingkang berbahagia menika kula nyuwun ingkang sak kathah-kathahipun kasa wangsulipun mbok pilih panjenengan ugi gadah lepat kami kilap kalian kula juga sengaja mboten ing mriki kula nggih taos sami dumateng panjenengan sedaya ing artosipun ing siang enjing menika dosa kula dosa panjenengan dipun lebur dening Allah taala dados nul Allahumma amin. Para bapak, para sepuh ingkang kula hormati, saestu malih monggo nggih acara halal bihalal ingkang insyaallah siang menika sampun ke 19 nggih 18 ya ping 18 menika tansah kita lestantunaken nggih kados ature Pak Kiai Zubairi nggih terus
Nah, menawi kita pengen digawakake umure, dijembarake rezekine, padha sergepo silaturahmi ya, kaya silaturahmi mau wong nggih. Terus estu menika ageng sanget manfaatipun. Lan suwing-suwing wau pun disebutne nggih Mas Dimyati selaku tuan rumah. Wis ping 12. Niki upama tahun depan niku diparani Gresik niku siap lho mboten nggih. Upami cara mboten nggih. Oh. Wow kan ada masukan dari Pak Mas Dim iki wis 15 kayak Pak Muhajir iki seru agep janjane udah rawuh lha tak telus entek kok mboten lho. Dadi nek dene dereng nggih mboten napa-napa. Nggih. Nggih, terus wau usul saking Pak Dim Yati dan pun pelaturnya Pak Dim ternyata untuk Gresik sementara belum dulu. Ya mangke ya kira sendiri karo nglompokne dana, mangke laporan saking Mbak Sri kan dipun aturaken nggih masalah pendanaan. Nika pramila untuk ke luar kota tasih di semenit rumiyin. Mekaten. Para bapak, para ibu ing mriki minangka wakil saking panitia sepindah malih nyuwun wonten sakatahipun lan saking kula mbok bilih wonten kekiraan rambutan kula cekapi sepatan wa akhirat billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara salajengipun inggih punika laporan keuangan rumah. Nggih. Mbok bilih wonten usulan-usulan nggih. Masukan kangge kemajuanipun pakempalan bani Mbah Maktohir wekdal kalau aturaken dumateng para rawuh sedaya. Monggo masukan-masukan kangge kemajuanipun pakempalan menika. Mbok bilih Yusri enten masukan. Masukan usulan ora laporan keuangan lho. Kangge majune niki lho pertemuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilih aja Siti Aisyah ingkang tansah kula hormati, mbak-mbak, adik-adik, putra-putra wayah sedaya ingkang tansah kula tresnani, kula atas nami keluarga besar Bapak Haji Baidah nyuwun agunging pangapunten sedaya kalepatan ingkang kula sengaja utawi mboten. Menika sajatosipun sampun diaturaken ananging langkung prayoga malih kita menika nyuwun agunging pangapunten. Kersa nggih Bapak Ibu Mbak nggih. Kosok wangsulipun menawi panjenengan sedaya kagungan kalepatan wonten ing keluarga kula nggih siap menerima pengampunanipun panjenengan nggih menika menerima dengan jiwa yang lapang kita memaafkan. Dados wonten ing dinten menika siang menika kita sampun 00 nggih Bu. Lah menika wonten kula kagungan pemanggih untuk tahun depan menika kita kan jadwalipun dateng gene Bapak Kusni putranipun Mbak Lis. Siap napa dereng, menawi dereng monggo kita musyawarahkan sareng-sareng. Oh, dereng siap. Menawi dereng siap menika untuk tahun ngajeng menika wonten dalemipun Ibu Hajah Siti Aisyah. Siap nggih? Nggih, alhamdulillah untuk infak utawi nggih pripun nggih nek kula marani nggih infak utawi iuran monggo kita sareng-sareng pokoknya nggih saikhlasipun kita tidak memberatkan semuanya demi kelancaranipun napa biasa napa monggo napa nggih sampun ingkang sampun menika kita lestarekaken ngaten napa pripun nyemanggaken sareng-sareng nggih pun monggo ingkang sampun iku mawon
Lah inggih ngaten kemawon nggih kersanipun berjalan alhamdulillah terus kados biasanipun kados biasa nggih mbok pilih ingkang kagungan rezeki kuwatah berkah menika nggih paring kathah sing sagete alhamdulillah istiqomah nggih istiqomah ngoten mawon nggih. Nggih sampun del 00 nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek untuk laporanipun kersanipun dijumlahaken Dik Nur niki ngapunten. Matur suwun. Pengaten nggih usulan saking Pak Sri, Mbak Sri, kanten tahun ngajeng saking keluarga Pak Nir, dereng siap, pramila tahun ngajeng insya Allah wonten pagodan, wonten kulit haji Aisyah, nggih. Mugi-mugi kemawon sedaya pinaringan sehat walafiat, yuswa ingkang panjang barokah, saengga saged ndugeni halal bihalal ingkang mengke insyaallah dipun laksanakaken wonten dalem kulit haji Aisyah. Allahumma amin. Monggo wonten sak. Nggih. Monggo enten usulan melih sing wonten Jabi, boleh enten usulan. Untuk tuan rumah aja dikasih yang sudah ini 1.000 Nggih. kami 1.200 gitu. Nyumbangkaken. Dadi ngenten nggih disesuaikan dengan dana yang ada mawon. Warung wae dhuwur bakno enenge karo 700 800 misalnya. Disesuaikan dengan kalau adanya banyak ya rezekinya untuk mawon nek titik-titik. Enggak apa-apa. Jadi luwes mawon awake dhewe. Monggo enten melih Pak Kiai Ahmad. Surabaya. Anu ngendikan Makmum. oh mampu. Saya kira suruh syuting deh. Nggih. Kula wis purna syutingnya. Niku syutingnya online, jadi disebarluaskan ke mana-mana. Mangke tinggal di channelipun kayak di jempol sedaya nggih. 2 jempol mangke umpama sak bari iki jempol sedaya wis paitan sekitar 300-400 jempol. Itu aman. Nah, ngoten lho. Kayak subscribe, misalnya subscribe pun beres. Jadi kita saling mendukung channel. Kalau neng luber ada rezeki, alhamdulillah nggih. Damel dokumen. Nggih. Damel dokumen. Oh, nggih dokumen. Ora disebar anu to. Lagi YouTube tadi yo. Lah nggih niku dokumen kula. Nggih. Dokumen seandainya banyak yang nyukrep kan ya lumayan. Kasih like. Monggo enten ingkang usulan melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing wekdal menika dana ingkang terkumpul saking keluarga besar Bapak almarhum Bapak Sulaiman menika 170 25 70. Keluarga almarhumah Ibu Fatona menika 350.000. Keluarga dari almarhum Bapak Ali Mustafa menika 250. Keluarga dari almarhum Ibu Fatimah menika 330. Keluarga Bapak Husni menika 100. Keluarga besar Ibu Hajah Siti Aisyah menika 200. Dados jumlahipun sedaya 1.495. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini untuk subsidi tuan rumah menika 1.200. Ngaten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene jumlah uang kasipun sedaya wonten ing ngene Pak Nur menika ngempal kula laporaken menika semua 2.525 ditambah wonten ing menika 295 jumlahnya jumlah. Nyun sewu jumlah kasipun menika sedaya sampai hari ini 2.820. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi berkah barokah rezeki melimpah ruah. Amin nggih. Alhamdulillah ya terus kasih awake dhewe
kasipun keluarga Bani Mbah Matohir sampai saat ini 2.820.000. Pilih mangke silaturahim wonten Jenroto Adoh enten Surabaya wonten kene Pak Kyai Dutair Pak Sangre Pak Muhajir, maka insyaallah sampun wonten subsidi niku pakai katambahan iuran saking anggota. Nek upami ampun ya. Ya cara rono ya sisang mampir oleh wali mau wani sajane. Ya siap ya. Nggih, boleh wonten usulan lintu monggo. Kang Baidah usul nomor. Wah, ada. Let me samin habaton na to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajengaken napa nika ingkang dados rencana agenda dari kegiatan musyawarah wonten Budina dalam Pak Nur Salam nika nggih. Nika nate tahun kemarin itu badhe damel buku keluarga nggih, buku silsilah kalih banner terus nggih. Dan insyaallah Mas Rudi niki sampun menyiapkan cara ngomong teng kula Mas kita jane damel banner pripun. Insyaallah danane wonten aku ngoten. Umpami mungkin tahun ngajeng mugi-mugi Mas Rudi sakit ya nih. Alhamdulillah niku Mas Rudi wonten nggih. Insyaallah niku mengke tahun ngajeng sampean kirim teng HP kula. Kalau kula damelaken Surabaya. Wah, alhamdulillah ini mah. Kirim damel tak teng Surabaya. Wah lagi ini damel ini masang nggih. Sampean kirim teng HP kula. Mas Amin nggih. Mas Amin siap niku lho malah nggih. Salam ke tahun depan kita mulai banner mungkin dipajang setiap kali pertemuan. Nek soal napa niku untuk tahunnya bisa dipun paring atau pripun? Tahunnya bisa dipun sukani. Kita ini menyesuaikan di kosongan napa pripun ngoten. Tidak ada link nggih. Nggih. Mungkin nek wonten gambare sinten niku fotonipun keluarga Mbah Matohir ataupun putra-putrane nek tasih wonten mungkin kesane dadi Mas Alvin iki pun insyaallah jos nggih. Wis kados pembuatan buku silsilah beberapa putra-putri Mbah Yai Matohir sak mengandam ngatos dugi sak putra-putra wayah kita enten nggih. Nggih kersane sampe mangertos. Dalam oh nggih Mas Zuberi niku pokoke mungkin dipun damel satunggal bungkus tunggal. Nanti insyaallah mungkin kapure sami mangertos antarane setunggal nanti niku to. Kali alamate nomor telepone barang boleh. Nek kalau tindak ten Gresik, wonten Surabaya, wonten Jakarta nih, wonten di kampung Jakarta sana, saudara. Itu gini, alhamdulillah. Sing Jakarta ya selalu hadir. Rawang wonten. Ten Mekah ya wonten iki. Enten lah nggih. Putrane Pak Mas niku. Dipun ngaten insyaallah ngaten matur sembah nuwun mugi-mugi saged dipun napa untuk ke depan Mas Alvin mungkin kerjasama kali sinten Mas Rudi utawi mungkin sinten Pak Nur Pak Ahmad insyaallah saged damel untuk kedepannya. Kata yang kawula kirawangun pun yen pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun masukanipun mengenai bandel kalian buku silsilah asap rancen penting dia oke soalnya buat pilihan sing kagungan foto nih bahaya nih ora ya Mbah Matohir buatan nanti kalau punya foto atau lukisan kan dia pena itu jadi roh kabar ini baik ya Rawangannya
Mboten enten nggih. Enten sing gadah. Kula niku nantos biak-biak ten KUA ya. Ketika goleki buku nikah wargi bapak wargi ibu niku enten buku nikah ning anune mboten enten fotone ya. Namun kudu tulisane tok. Kudu tulisane tok. Tulisane Mat Thohir ngono. Tulisane Mat Thohir ora Muhammad. Nggih. Tulisane Mat Thohir. Nggih asline nggih Muhammad jenenge. Pak nek nulis ten buku niku namung Mat Thohir wonten. Nek asline jenenge ya Muhammad. Salikun. Iya, salikun ini asli salikun. Jadi asli orang yang kerja. Salah kamu. Monggo enten melih. Nek pun boten usulan renang-renang